dapat ini. Gak usah nama Jiran. Allah, Allahu Allah, la ilaha illallah. Allahu Allah,
من مثلكم لرسول الله ينتسب من مثلكم لرسول الله من مثلكم لرسول الله من مثلكم لرسول الله ينتسب ليت الملوك ليت الملوك لها من جدكم نسبوا من السلاطين من السلاطين نساب بجانبكم هذا هو شرف المعروف والحساب ساداتنا الغر من أبناء فاطمة طوبى لمن كان للزوراء ينسب من نسل فاطمة النعيم بفاطمة من أجر فاطمة قد شرف النسب صلوا على خير الأنام المصطفى بدر التمام صلوا عليه وسلموا يشفع لنا يوم الزحام صلوا على خير الأنام المصطفى بدر التمام صلوا عليه وسلموا يشفع لنا يوم الزحام صلوا على خير الأنام المصطفى بدر التمام صلوا عليه وسلموا يشفع لنا يوم الزحام
Panjenenganipun Kyai Angsori Rois Suriah NU Ranting Tegalrejo ingkang kawula mulyakaken pengurus anak cabang saking Angsor, panjenenganipun Bapak Lutfi Burhan niki enten miripe harjen kula, ugi sedaya pengurus itu ingkang sami rawuh saking pengurus Angsor Ranting Tegalrejo sedayanipun ingkang tansah kula mulyakaken, sahabat-sahabat Angsor khususipun saking Tegalrejo sedayanipun ingkang tansah kula mulyakaken. Ing dalu menika sumangga kita sareng-sareng anglairaken malih raos syukur kita sami dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala atas sedaya kenikmatan ingkang sampun kita tampi. Katitik panjenengan sami wonten ing dalu menika saged nindakaken rutinitas kegiatan Rijalul Angsor. Mugi-mugi kenikmatan ingkang sampun kita ginakaken anglampahi dawuh-dawuhipun Allah ingkang sampun kadhawuhaken dening Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi sampun kadhawuhaken dhateng para sahabat, sahabat sampun kadhawuhaken dhateng para tabi'in, tabi'in, para auliya, para ulama, ngantos kadhawuhaken dhateng sedaya pengurus Jam'iyah Nahdlatul Ulama, sehingga sampun kadhawuhaken dhateng sedaya pengurus Nahdlatul Ulama ngantos tingkat ranting, sehingga ngantos golongan Angsor ingkang teng riku nindakaken rutinitas, berarti nindakaken dawuhipun para ulama ingkang minggah-minggah dhateng para sahabat, dhateng Kanjeng Nabi ingkang sedayanipun wonten ing organisasi Nahdlatul Ulama menika wonten sanad ngantos dumugi ing Kanjeng Nabi. Mila kita dalu menika saged nindakaken rutinitas. Mugi-mugi kegiatan kula dalah panjenengan sami estu-estu pikantuk ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Mila atas sedaya kenikmatan kita saged kempal, kita saged kumpul, kita aturaken syukur kita sami dhateng ngarsanipun Allah kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Mugi-mugi panjenengan sami kanthi nikmat ingkang sampun kita aturaken syukur dhateng ngarsanipun Allah, mugi kegiatan selapanan ingkang ajeng panjenengan sami
ingkang sampun saged rawuh dalu menika saged nindakaken malih kegiatan selapanan ingkang ngajeng lan mugi kanthi barokahipun syukur kula dalah panjenengan sami sahabat-sahabat ingkang dalu menika dereng saged rawuh mugi-mugi kanthi barokah syukur kula dalah panjenengan sami wonten ing selapanan ngajeng mugi-mugi sedayanipun saged rawuh kanthi kompak sehingga membawa berkah, membawa semangat kula panjenengan sedaya anggenipun derek barisan Ansor ingkang barisan ingkang pemuda ingkang dados tulang punggungipun masa depan kados dawuhipun makalah Subhanul Yaum Rijalul Ghad, pemuda hari ini adalah pemuda yang akan datang. Mila kanthi kenikmatan menika saged kempal estu-estu kula dalah panjenengan sami estu-estu dados kader dados pemuda ingkang saged bertanggung jawab, ingkang saged mengemban amanah para ulama, para aulia ingkang sampun membentuk jamiah besar kita sami, Jamiah Nahdlatul Ulama. Amin Allahumma amin. Sholawat salam mugi tetep katur kunjuk dhateng panutan kita Nabi Agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biqaulina Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Ing pangajab kanthi kita mau sholawat kanthi kita derek tindak lampahipun estu-estu kita sami bincang wonten ing yaumil kiamah estu-estu pikantuk syafaatipun. Amin Allahumma amin. Para sahabat-sahabat Ansor sedayanipun ingkang tansah kula ngakaken minangkani wakil saking sedaya pengurus Tamir Masjid Al-Ittihad Tegarjo sepindah ngaturaken sugeng rawuh sugeng dalu ahlan wa sahlan bi hudurikum, sugeng ngaturaken nindakaken jejiban nindakaken rutinitas panjenengan sami wonten ing masjid menika ngantos sakcekapipun saking sedaya pengurus masjid takmir masjid namung saged ngaturaken jazakumullah ahsanal jaza atas keikhlasan panjenengan sami sampun kersa angrawi sampun kersa anglenggahi Masjid Al-Ittihad menika kangge nambah siaripun, kangge nambah ramenipun, kangge imarah Masjid Al-Ittihad ing dalu menika kanthi kerawan panjenengan sedaya lan mugi-mugi makmuripun Masjid Al-Ittihad kanthi barokahipun sholawat panjenengan sami, barokahipun kegiatan Rijalul Ansor saking PAC Rejo Tangan estu-estu sedayanipun saged terbukti wonten ing Masjid Al-Ittihad sehingga saking nem-nemanipun saking remasipun mugi-mugi saged nuwuhaken remajah masjid ingkang remen dhateng Ansor ingkang remen dhateng Rijalul Ansor ing akhiripun saged dados kader-kader Nahdlatul Ulama wonten ing Dusun Tegarjo utaminipun wonten ing lingkungan Masjid Al-Ittihad. Para hadirin salajengipun saking sedaya pengurus takmir masjid anggenipun nampi kerawan panjenengan sedaya menggah punapa kemawon ing dalu menika boten saged nyaosi panghormatan ingkang langkung sae namung saged anyawisi papan pinaraan kemawon lan litu-litipun mbok bilih boten saged mila saking sedaya pengurus takmir menika namung saged nyuwun agunge pangapunten dumateng para sahabat Ansor sedayanipun lan namung saged ndongaaken jazakumullah ahsanal jaza lan mugi-mugi sing sami rawuh ingkang sami rawuh saking sahabat-sahabat Ansor estu-estu kanthi donganipun sedaya pengurus takmir masjid kanthi ndonga mugi-mugi sedaya istiqomah wonten ing Ansor istiqomah anggenipun derek-derek ngurusi Nahdlatul Ulama. Mugi-mugi sedayanipun kanthi barokah menika estu-estu saged katampi, saged kacaket wonten ing ngarsanipun Hadratus Syekh Mbah Yahya Hasyim Asy'ari dados santrinipun lan ing mugi-mugi saged pikantuk doanipun ingkang donganipun inggih menika saged husnul khotimah sedayanipun. Amin Allahumma amin. Para hadirin, para sahabat Ansor sedayanipun saking sedaya pengurus takmir masjid ngaturaken pangapunten ing dalu menika boten saged derek-derek hormat, derek-derek
mengikuti kegiatan panjenengan sami pramila saking takmir ngaturaken bunging pangapunten ingkang tanpa upami dumateng para sahabat-sahabat Ansor sedayanipun. Lan ing akhiripun saking kawula wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'du. Hadratul kurama wal fudala wal alim wal ulama. Bini sepuh ingkang tansah kita bekteni segenap pimpinan anak cabang GP Ansor maupun Rizalul Ansor dari jajaran Takfiriyah maupun Suriah Nahdlatul Ulama ranting maupun MBC hadirin wal hadirat rahimakumullah. Niki Mas Farid kira-kira berapa lama? Pulau keturun Mas Kavi ini jangan kabari dari mulai Pak Boya Mas Kavi jangan kabari nanti dipikak Pak Boya 20 menit ya. Bismillahirrahmanirrahim. Niki jalur standar ya. Dimulai dari sebuah kisah. Supados niki mungkin boten ngantuk cerita riyen jam 10 niki. Ada seorang pemuda ahli maksiat. Bahwa pemuda ahli maksiat ini berperilaku sangat buruk dalam selama hidupnya. Sampai-sampai dia ketika sakit selama 3 hari terus mati babar blas boten enten sing layak. Boten enten sing layak banjur ibune memerintahkan utawa nyewa tiyang papat saperlu mikul jenazahe, ngedusi jenazahe ngantos ngapani jenazahe. Padahal setting cerita ini ada di kota Baghdad, pusat peradaban Islam pada waktu itu. Giliran tiang niki dibeto teng masjid, babar blas nggih mboten enten sing nyolati. Delalah enten musafir asmane Imam Aban bin Iyas niki semerep gegere wong papat royoan moh-mohan nyalati jenazahe bocah ahli maksiat niki. Banjur Syahaban bin Iyas manekne takon, iki enek apa kok do moh-mohan nyolati jenazah niki. Ing wusana Syahaban bin Iyas berkenan untuk mensolati sehingga Syahaban bin Iyas tercatat sebagai orang kelima yang ikut memulasarakan jenazah pemuda ahli maksiat. Sebelum mati, pemuda ahli maksiat ini berwasiat kepada ibunya, sing sepisan kobule aku mati, kematianku aja dikabar-kabar neme wong utawa tangga. Keranten apa iki kok mesti wong-wong ki urung karuan lek susah atas kematianku, bisa jadi orang-orang niki malah bungah atas kematianku. Wasiat sing nomor 2 Bu tulung iki kok ali-ali utawa cincin iki tulisan rajahan kanthi lafaz La ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Banjur jenengan slempitne dateng kapan sapa ngerti sebab iki kula mugi angsal rahmate Gusti Allah. Sing nomor 3 Bu, engko lek wis aku mati tulung delamakane jenengan ki jenengan idekne teng pipi. Jenengan idekne teng pipi banjur jenengan ngomong hadza jazaa'u man asallah. Iki piwalese wong kang duraka marang Gusti Allah. Ini balasannya orang yang bermaksiat kepada Allah. Syekh Aban bin Iyas ini terheran-heran karena selama proses pemulasaraan jenazah yang sedemikian mengenaskan sama sekali tidak ada orang yang peduli, tidak ada sama sekali orang yang mau ikut berpartisipasi. Selesai proses pemakaman jenazah, ibune lare niki keplaur mesem mungel alhamdulillah. Ini yang menarik perhatian Syekh Aban bin Iyas.
kok iso wong tua dengan pemulasaraan jenazah dan pemakaman jenazah anaknya yang sedemikian ini berbahagia, mesem guyu, banjur mengucap alhamdulillah. Sahabat bin Iyas bertanya kepada ibu Nikolawau, Bu, langgih panjenengan iku kok tidak saged bungah atas kematian putra panjenengan? Bukankah putra panjenengan itu mati dalam keadaan yang tidak dihormati oleh orang sekitarnya? Banjur ibu ini nyeritakne beberapa tingkah laku anaknya yang sedemikian dibenci oleh para tetangganya, menceritakan wasiat-wasiat sampai yang terakhir ibunya bilang, Pak, sing marai kula wau mesem banjur muni alhamdulillah. Sakderenge kula niku jengkar saking kuburan, kula niku mireng dengan jelas, bahwa anak saya itu mengucap ing sirofi ya ummah. Bu, kira-kira sak watawis cekap. Fakot kodam tu ala robbi, kula sampun sowan ngadep datang pangeran, ghairu bana alaya, dilalah pangeran iku mboten bendu kali kula. Cerita ini digunakan oleh Imam Ibnu Abbas ketika mengurai dari dawuhnya Imam Abdul Ilah As-Sakandari dalam Al-Hikamnya, rubama fatahalaka babat ta'at wa ma fatahalaka babal qabul. Kadang Gusti Allah niku mbukane awake dhewe pintu taat, ning di saat bersamaan Allah menutup pintu diterimanya apa amal kita. Wa rubama qada alaika bidzambi, kadang Gusti Allah ini mesti nekdir awake dhewe itu dalam perbuatan dosa, tapi fakana sababan bil usul, malah justru kita terperosok di dalam dosa ini yang mengantarkan kita usul atau sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, para ulama kita banyak menghayati ajaran ulama-ulama sepuh, ajaran-ajaran sufi yang seperti ini, sehingga kula panjenengan sami saged menyaksikan dengan jelas bahwa ajaran-ajaran tasawuf ini banyak mengilhami, banyak menginspirasi para ulama-ulama kita, khususnya di dalam menyebarkan agama Islam, khususnya di dalam bersikap di dalam organisasi yang berwadah Nahdlatul Ulama. Tidak ada yang berani optimis 100%. Semuanya masih mengandung samar-samar. Lah iya, aku iki kok jangan-jangan di ketoke ibadah apik ning karo Gusti Allah ora ditampa, jangan-jangan wong sing lumaku maksiat kae justru yang bisa sampai atau usul kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pemikiran atau teori-teori semacam ini yang dihayati oleh para ulama kita secara jelas dapat kita rasakan. Di dalam organisasi Nahdlatul Ulama sulit sekali berkembang apa yang dinamakan kebenaran tafsir tunggal. Tidak ada orang NU itu yang memonopoli surga, itu kan tidak ada. Atau secara jelas kita barusan dapat menyaksikan bagaimana cara dakwah Nahdlatul Ulama secara elegan, barangkali orang terjun tangan juga banyak terjun, dan di sisi lain minggu itu crash atau kontradiktif dengan warga masyarakat yang ada di mana itu? Nah, kayak gitu loh, soal sajen itu di mana itu? Macan. Lumajang. Ini kan seolah-olah surga itu dimonopoli oleh mereka dan orang lain tidak diperkenankan untuk masuk di dalamnya. Lah orang NU tidak begitu itu. Orang NU ya alon-alon dhisik. Karena di dalam berdakwah tidak hanya berlaku apa yang dinamakan fikih syariah, tetapi fikih dakwah juga berlaku. Atau kalau di dalam ilmu umum tidak hanya soal bagaimana retorika berdakwah, tetapi ilmu antropologi, ilmu sosiologi itu semua harus dipraktekkan. Hadirin, apa yang menjadi dasar yang disampaikan oleh Imam Abdul Athaillah As-Sakandari ini melahirkan apa yang kita kenal dengan sikap tawasud, tawazun, dan iktidal.
Sehingga para ulama Nahdlatul Ulama ini apabila berkumpul dengan segenap lapisan masyarakat nyaris bisa diterima oleh semua golongan. Mau kumpul dengan pecinta unggas, tukang adu jago ya bisa. Mau kumpul dengan pecinta botol juga bisa. Karena pemahamannya jangan-jangan aku ki sing ketoke centak-centuk salat ora karo lek ditampa iki. Lah dia yang maksiat kok jangan-jangan malah sing oleh wahyu prabon. Nah, begitu itu. Maka apa yang menjadi dasar para ulama ini sehingga luwes dalam berdakwah ini harus kita pelajari. Ini tidak hanya berasal dari doktrin organisasi semata, tetapi dilandasi keilmuan yang diamalkan. Maka dari itu apresiasi untuk kegiatan Rijzalul Ansor yang secara rutin mengadakan kajian-kajian, secara rutin menghadirkan para bini sepuh suriah baik tanfidiyah maupun ranting maupun di MWC, ini harus diapresiasi. Kenapa? Karena akan menjadi kegelisahan kita bersama ketika giroh atau semangat organisasi ini kencang tetapi tidak dilandasi dengan keilmuan atau kearifan di dalam berorganisasi, ini nanti juga akan menjadi bumerang. Maka dari itu penting bagi kita warga Rijzalul Ansor, warga Ansor yang tidak lain adalah penerus-penerus Nahdlatul Ulama 10 tahun yang akan datang, 15 tahun yang akan datang, tidak hanya mengupgrade ilmu-ilmu organisasi masa kini, tetapi juga menggali ilmu-ilmu atau khasanah dari para salafus soleh atau kita menyebut ilmu tua. Sehingga kita semua nanti di dalam berorganisasi tidak secara serampangan, tidak secara arogan, tetapi diimbangi dengan kearifan atau kebijaksanaan. Hadirin, tidak pas kalau kita nanti bacakan karena di sini masih ada raker, ya. Maka dari itu kami ucapkan selamat berapat kerja. Raker itu rapat kerja. Rapat kerja berarti rakor. Saya ucapkan selamat berakor, semoga rakor ini nanti menghasilkan program-program yang relevan, program-program yang bisa diaktualisasikan di lingkungan kita di Jawa Tengah, bermanfaat bagi Nahdlatul Ulama. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.